Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Qadal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Imanuna bi haudi khairir rusli. Imanuna ta iman kita bi haudi khairir rusli kelawan telagane api-api rusul ku khatmun iku wajib. Kita wajib iman nak kanjeng Nabi gadah al-haudul akbar napa? Al-haudul akbar. Fut inna a'tainakal kautsar. Imanuna ta iman kita bi haudi khairir rusli ku khatmun iku wajib. Kama kusin perkara kaca akan teman-teman teko apa mana ing kita finakli ing dalam riwayat. Finakli ing dalam riwayat. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Wafau kang nuhoni sapa para kaum bi ahdihim kelan perjanjiane kaum. Orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi ya, orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi sampeyan iso ngombe al-haudul akbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi wakulan ngucap sira yuzadu den tolak sapa man wong tauhid kang lacut sapa man. Tapi orang-orang yang tidak komitmen dengan imannya nanti kalau ingin minum ditolak yuzadu man tauhid. Wa wajibulan wajib apa syafaatun musaffai. Mesti wajib teng mriki mesti terjadi. Wa wajibunan wajib apa syafaatun musaffi'i, syafaate Kanjeng Nabi sing diparingi hak syafaat. Rupane Muhammad rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaate Kanjeng Nabi muqaddaman dadi syafaat sing didhisikno. La tamna aja nyegah sira. Wa ghairuhu min muttadul akhyari. Wa ghairuhu teliyane Kanjeng Nabi min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah. Min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah iku yasfa. Iku ya nyafaati sapa ghairuhu. Asline yasfa'u. Terus nak darurat nadam dadi napa? Yasfa. Iku yasfa'u iso nyafaati sapa khair. Liyane Kanjeng Nabi orang-orang pilihan juga iso nyafaati. Kama wajine perkara kajakan teman-teman teko pemafil akhbar ing dalem pira hadis. Ijaizun krana oleh apa kufranu ghairil kufri apa nyepura liyane kafir. Ya bagaimanapun selain dosa kafir bisa disepuro. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita mukminan ing mukmin bil wisri sebab nglakoni dosa. Jadi ciri khas madzhab ahli sunnah wal jamaah apa? Orang tidak menjadi kafir hanya karena melakukan dosa besar. Itu jenis lam kafir mukminan bil wisri. Terus madzhab ahli sunnah malih wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Jadi kira usah intervensi pangeran, nek ora paham ya keben, wis mufawwadun li rabbih. Wa man disabane wong yamut mateni sapa man. Wa man disabane wong yamut mati sapa man. Ana wong ngombe narkoba mati, ana wong ngombe oplosan mati. Kamu ndak usah meyakini dia ahli neraka atau ahli swarga, wis ben urusane pangeran. Kira pangeran kok ribet. Ben mati ya ben apa? Mati. Waman disapani wong yamut mati sapa man walam yatub lan ora tobat sapa man min dzambihi. Orang mati kemudian orang sempat tobat ya mau misalnya ngombe oplosan langsung mati. Fa amruhu mongko utawi urusane man mufawadun den serana kira piye marang pangerane man ben pangeran cek disepuro cek ora. Wa wajibun lan wajib ta'dzibu ba'din. Apa nyeksa sebagiane wong irtakaba kang nglakoni sapa man kabirotan ing dosa gedhe. Jadi meskipun Allah iku iso nyepuro, tak baleni ya, Allah iku iso nyepuro. Tapi faktanya Allah wis ngancam siapapun sing zina kudu disiksa, siapapun sing maling kudu disiksa. Itu implementasi ancaman itu harus pernah terjadi, meskipun tidak harus kepada semuanya. Tak baleni ya. Allah kan kadung ngancam. Ya ulang lagi, Allah kan kadung ngancam. Nak wong zina mesti lahum fid dunya khizyun, mesti ana inane. Maling ya ana inane, tukang bodoni ya ana inane. Iku Allah wajib mengimplementasikan itu tapi tidak harus ke semua. Nggo nuruti nak ancamane bener-bener dilaksanakan. Paham ya? Ancamane bener-bener kayak ngene misal. Wong nak ragus mesti gatel. Lah misale mulai Nabi Adam nganti kiamat wong ragus ora tau gatel, kan ancaman itu salah. Paham ya? Tapi nak pernah ada 100 orang atau 1000 orang ragus gatel kan ancaman itu nyata. Karena Allah berkali-kali ngancam pelaku dosa besar untuk disiksa, maka harus ada sebagian sing jadi korban percontohan. Ijine wa wajibun ta'dzibu ba'din sing irtakaba kabiratan. Paham ya? Cara gamane iku nggo implementasi perwujudan sangka bahwa ancaman itu faktual. Paham ya? Tapi Allah tidak harus menyiksa semuanya.
piye-piye Allah ya falu mayasa. Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya, apa? Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya. Paham ya? Jadi walhasil Allah iku zat sing karena kadung ngancam, ya saulang lagi kadung ngancam kudu ana sing kena adab, nggih kudu ana sing kena adab senajan itu sebagian ben ancamane ora dianggap main. Tapi kok judarani wajib diancam semua, wajib kena siksa semua ya jangan piye Allah di hak maghfirah mengampuni jenenge apa wajibun takdzibu ba'dinir takab kabiratan. Kamu ya kowe donga ae muga-muga sing percontohan ra kowe ngono to iso tepak-tepakan apa? Tepak-tepakan. Semal khulud iki cara mazhab ahli sunnah sing alaihi al-maturidiyah. Tapi cara kula nggih masuk akal. Kan enggak kebayang kan kalau sebuah ancaman kemudian enggak pernah terjadi sama sekali. Wis kowe misalnya ngancam anakmu atau muridmu, pokoknya kena arah sekolah, misalnya ora tak kei uang jajan. Sebetulnya semua ancaman bertahun-tahun enggak pernah dipraktekkan kan terus jadinya main-main. Mbok sedina rong dina ancaman itu harus dipraktekkan. Apa? Kudu dipraktekkan. Iki jenenge apa? Wajibun ta'dzibu ba'dinir takab kabiratan. Sumal khuludu mongkono lail mongko utawi langgeng ning neraka iku mustanabun didohno. Piye-piye dekne mukmin, maka tetap terbebas saka status abadi ning neraka. Piye-piye mukmin. Kok menawa tau ngaji, tau ngapal Al-Qur'an malah rangaran ning neraka selawase. Mukmin tok wis dadekno ra selawase, apa menawa tau ngaji. Wasif lan nifatono sira syahidal harbi ing syahid perang, mbok sifati bil hayati lan urip. Wariskuhu, kowe kudu berkeyakinan nak wong mati perang iku statusé masih hidup. La wariskuhu te rezekine syahidul harbi kumin mustahil jannati saking barang-barang swarga sing nyenengno. Pun titik. Warisku te rezeki indal kaum mungguhe kaum sing muktabar yaiku ahli sunnah wal jamaah. Iku ma perkara untufia kang den alam manfaat apa bihima. Jadi cara boten nata, boten nazuman niku ma iku perkara untuk fi akang ben alat manfaat apa bihi ma wakila lan didhawono ngene la ora kok ngono bal rezeki iku perkara mulika kang den miliki apa ma. Dadi jenenge rezeki ya barang sing nyatane manfaat kanggo kowe. Misale kowe duwe pelem. Wah, pas mateng dicolong wong, berarti rezekine sing nyolong. Kowe mau duwe miliki tok. Pelem itu milik kamu, tapi rezekine sing nyolong. Paham ya? Wa mattu bi'alan ora denut apa hadal kaul. Kaul yang mengatakan rezeki itu sesuatu yang dimiliki itu ora dinut. Mergo kadang memiliki tapi tidak manfaat no. Ya, kowe dipelem jebule dicolong. Wong, berarti kamu punya tapi tidak mengambil manfaatnya. Lah sing diarani rezeki ku mabihi untufi'a. Khair zuku mongko ngreseni sapa Allah wal halala ing barang halal fa'lam mongko ngerti sira. Wa yarzuqu lan ngreseni sapa wa al makruha ing makruh wal muharrama lan sing diharamno. Lha sawu kowe dewet pelem utawa didegan dicolong wong ya wis rezekine malinge. Paham nggih? Karena barang haram ya iso diarani rezeki. Lah sing duwe ya tetep duwe wae tapi tetep ora di rezeki kan? Karena sing diarani rezeki apa ma bihin tufi apa? Mangke. Mulane maling ora tau konangan ya rezekine akeh berarti. Cuma ya haram kabeh apa? Kan jelas bayar zuku wahul halal fa'lama wa yarzukul makruha wal muharrama iku mbak makruha mene napa makruha ganti bayar zuku wahul halal fa'lama wa yarzukul makruha wal muharrama. Saiki bakas mergawe fil iktisabi tetep ing dalem mergawe wa tawakkul lan ing dalem tawakal. Apike wong mergawe ta tawakal ukhtulifat den perdebatno apa ayul khairi min huma. Jadi diperdebatkan nabi wong mergawe tawakal. La warajihu te sing rojeh kaul sing unjuk at-tafsil iku diperinci. Hasba ma'rifat kirane den kinawari apa tafsil. Wis ora usah takok, engko kowe roh dhewe. Nek kowe kiai alim terus wali tawakal ya rezekimu teko. Gak wali tawakal lah bangkrut apa? Bangkrut darani wis pinggir wis pokoke. Soale ngoco awakmu dhewe-dhewe apa? Tafsil gamane ngoco, tafsil gamane apa? Ngoco. Angel temen lan rangkul. Wa indana syai'u huwal mawjud. Wa indana lan iku mungguhe kita ahli sunnah. Asyai'u te kang aran syai'u wa ya syai'u wal mawjudu barang sing mawjud. Jadi anggar barang mawjud iso darani syai'. Mulane Allah menamakan dirinya kadang syai'. Kayak kul ayu syai'in akbaru syahadah qulillah. Dadi butuhe iku anggar barang mawjud iku iso darani syai'. Syai' iku ya barang mawjud. Mulane Allah kadang istilahno dirine apa? Dengan makna maujud. Meskipun dalam istilah tidak boleh kamu katakan misalnya gini.
a'budu se'an akni Allah ora oleh. Kita harus nunggu konteksnya yang tepat. Paham ya? Min haitsu inna wa mawjudun yuqalu innahu se'un, tapi wala yuqalu masalan na'budu se'an. Itu soal yaitu etika napa? Etika. Tapi asal barang mujud iso darani se. Wa indana se'u wal mawjudu. Nah, kenapa ini penting? Pentingnya begini. Karena nanti mawjud itu tidak ada namanya. Kalau kita mau tidak mau harus ngasih nama. Piye-piye mawjud itu sifat nafsani. Napa? Sifat nafsani. Mulane wujud, kidam, bako, wujud darani sifat nafsaniyah. Tapi dikatakan sifat itu tasamuh. Tasamuh itu digawe gampang. Kenapa demikian? Sing darani sifat itu kan sesuatu sing nemplek ning mausuf. Sementara mawjud itu ainul mausuf. Paham? Kita kan gak iso nyifati. Aku mau didolani Zaid. Sifatnya Zaid piye wujud, kan dagelan kan? Ya nyebut Zaid itu berarti Zaid wujud. Tapi gampangane ngomong Allah itu dhe sifat wujud. Tapi hakikate kan wujud itu gak sifat. Namanya darani tasamu. Gampangnya ngomong napa? Gampangnya ngomong darani sifat. Paham ya? Jadi lah kudu barani se. Kenapa harus dikatakan se? Karena ben kepikiran muni langit bumi diciptakan oleh Allah. Paling ndak kowe berpikir piye? Langit bumi sing maujud kudu disebabkan oleh hal sing maujud. Lah maujud iki jenenge Allah. Nah berhubung maujud pencipta berstatus super, iku diarani wajibul wujud atau kausa prima atau apa lah dalam bahasa-bahasa modern. Nah kita ada kepentingan itu, nama di kepentingan ben hadhil maujudat ya khalaqahal maujudu. Hadhil maujudat ben khalaqahal maujudu. Kowe aja koyo wong ateis iku gendeng. Wong hadil maujudat khalaqahal adam kan terus aneh. Maujudat sing sak menaki mulai bumi, langit, Mars, galaksi kabeh diciptakan oleh ketiadaan. Padahal wal adamu la yu'athiru syai'an wa la yakhluqu syai'an. Jenenge Adam iku gak iso duwe efek. Wong jenenge wae Adam. Mane apa nak nyindir bi amkhuliku min ghairi syai'in. Mosok barang sing wujud dimulai dari yang tidak maujud. Berarti gendhe kalimatnya am khuliqu min ghairi maujudin apa am khuliqu min ghairi maujudin mergo wa indana se'u huwal maujud ya paham ya dadi manung nandingi maneh wong alim serang ora iso kok kowe khusyuk sing langit iku tetep ra iso iman kaya aku perkarane khusyuk ya khusyuk wae nek iman nganggo akal luwih kuat nak wonge ahlul Quran mergo dipandu Quran tapi Quran sing dipandu ulama ya mau am khuliqu min ghairi syai'in wa syai'una maknahu al maujud berarti am khuliqu min ghairi maujudin mosok alam raya sing maujud kemudian digawe oleh hal yang tidak wujud niku gak ketemu akal ane wa indanas syai'u huwal maujudu wa sabitun fil kharijil maujud wa sabitun de barang kang tetep fil khariji dalam fakta iku al maujudu jenenge barang maujud la wujudu syai'in de wujude perkara ya enuhu ainus syai' mau jaa zaitun zait sapa kang Zaid sifatnya wujud, ya ora usah ngono wujudu sein. Ainu hukumuni jaa zaidun berarti jaa maujudun apa? Jaa zaidun berarti kemuni jaa maujudun. Wal jaharu ta jauhar, wal jaharu ta jawhar al fardu kang fardu. Jaharul fardu kaya sistem atom atau partikel atom ya tetap hadisun barang anyar teko. Apapun sesuatu gak iso dibagi andekan nyata dalam fakta iku pun asal liyane Allah jenenge hadis. Indana munggo kita la ingkaro ora iso den ingkari apa annal fardha iku hadisin. Sumadunu fumangkono kita pira-pira dosa indana munggo kita kismane ana rong bagian sisi sahiratun dosa cilik kabiratun lan dosa gedhe. Lawasane te sing kedua rupane dosa gedhe minhu sanging sani almata bute tobat wajibun wajib fil hali ing dalam langsung. Kena nglakoni dosa gedhe tobaté kudu langsung. Termasuk dosa gedhe kodok subuh rumang samu. Walanti kodok lan ora ana batal mujud ya utamun nerantara bojo dosa gedhe kodok ya dosa gedhe sakjane ana dosa gedhe cara hafal Quran tenan sing ngrasani kuwi dosa gedhe ngrasani wong hafal Quran dosa gedhe berhubung rapati hafal dadine cilik paham terus ngrasani ulama iki dosa gedhe berhubung ra ulama ya rapati dosa gedhe salam dhewe wong walanti kodok sing repot wani bojo iku asline dosa gedhe maksudnya bojo sing bener paham ya berhubung ra bener gak sida dosa gedhe. Mane ra usah dadi wong bener nemen-nemen sakake sing ngrasani no. Sakake sing ngrasani. Mari apa? Dosa gedhe. Walanti kodolan ora ana batal wujud iya utamun bali sapa wong li hari maring sak nalika. Maksudnya Allah proporsional. Dadi iki bareng ngakoni dosa gedhe tobat tenanan.
Iku tobaté mesti ditampa. Soal kok dosa meneh ya hitungane meneh. Ora kok wong ngait ngentos sing wis liwat sing bar ya ben bar. Engko pasale anyar meneh. Wah, pasan. Lakin yujad tetapi ini nganyarno sapa wong tobatan ing tobat lima maring perkara iktarofa kang wis nglakoni sapa wong. Tapi nek bar dosa yang tobat neh. Engko dosane ya tobat neh. Kok kowe kan gak iso konsisten. Wis ya mau pengin wangi istighfar. Wis robabon kantut meneh istighfar meneh. Wis bar ngrasani kancane tanggon astagfirullah kok ngrasani dosa. Sesuk ngrasani neh. Tobat meneh ngrasani neh. Wis ngono wis. Jenenge ora bakan wali dadi apa ya? Dosa kok kebutuhan apa? Amit-amit tenan. Wong nak ra wali kebutuhan ora makan pokok sembako lho dulu jenenge kebutuhan. Ngrasani kok. Kowe tak gaji, gak ngrasani wong 2 minggu tak gaji. Orang minggu rong dina. Pemene ibu-ibu tambah ra iso. Wis ra iso. Mulane keliru negara mau nyumbang sembako. Jane nyumbang ngrasani. Maka kebutuhan masyarakat Indonesia termasuk apa? Ngrasani. Kok pejabat yang ngono. Wah, Indonesia harus disumbang sembako. Kalau ndak mereka enggak cukup. Kenapa Indonesia kok miskin? Mari mereka ndak pekerja keras. Ya, pejabat yo ngrasani. Kok rakyatnya ngrasani? Harusnya kalau di lockdown dicukupi. Ngelockdown tok gak nyukupi piye to karepe pejabat. Jadi pejabatnya ngrasani rakyatnya. Rakyatnya ngrasani pejabat. Iku jenis sembako, termasuk kebutuhan pokok. Sing ngrasani iku kanggo wong ra saleh kok. Kebutuhan pokok. Lucu kan? Kebutuhan pokok ya sembako aneh-aneh. Ngrasani kok kebutuhan apa? Pokok. Bojo ngono, bojomu lu culno, nek gak ngrasani kowe mek tangga-tangga ora mungkin. Kowe anggere kakuati yo ngrasani mek kancamu, bojo iki amit-amit. Ya wo, yo nak nyukupi bojo nganggo sembako. Yo aja nganggo apa? Ngrasani. Tapi ora ngrasani yo do ngelu tenan. Aduh. Wa fil qabuli ing dalam ketampane tobat ra'yum te pendapat ulama kok ikhtalafa teman-teman beda apa ra'yu. Soal tobat mesti ditampa ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditampa. Mergo Allah kadung janji nek wong tobat mesti ditampa. Jadi ditampa. Kok dosane ana hitungane meneh. Paham nggih? Tapi ana ulama darane wajib ditampa. Alasannya apa? Karena Allah kalau sudah janji enggak pernah ingkar janji. Padahal Allah janji nek tobat tenanan mesti ditampa. Nah, masalahnya pada Anda kecelok tenanan ta ora, no? Kecelok tenanan ta ora. Wa hifdzudinen utawi jaga agama semanapsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasabmu iki nanggoman. Maknane anut kula mon. Wa hifdzudinen utawi jaga agama, semanapsin hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mesti tok iki jaga. Malin jaga donyamu, nek di donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu, nek di bapak mbok ya apalno. Ya piye masuk bapakmu ra jelas lae tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa ke sana Karmin. Gagah di bapak. Nek lahir di bapak, lahirin terminal ora di bapak. Bingung kok. Lumayan gagah di apa? Bapakku tak ora tau bangga mek bapak ya. Rumang kamu ketok sira bangga mek bapakmu. Bapakmu ora bangga mek kowe. Malah panjang kok. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu yo gagah. Aku udah anak wis goblok lah bangga. Nek aku ora anak malah gabuk, malah susah. Iku adane anak iku goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabuk. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena gue jupuk rapot. Gak penting sempurna yo, gak penting. Nang donya ben sempurna, sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi yo asal urip ngono kok ribet. Pokoke sing wajib sempurna namung para nabi. Sak ngisore iku para ulama, para wali. Senak ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae, urip-uripe. Ribet ae iki seneng. Karo wong biasa kepen sempurna, blok goblok. Aneh-aneh. Kepengin tok wis menyiksa wah. Wa miswa, kula kecelok wong alim ora diselera. Kowe sing goblok wis selera. Aneh-aneh. Wa mislu hadis padane kabeh aklon ya jaga akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadab ora apa-apa, nek edan ribet kan jaga apa akal wae turu ya turu, paham ya? Terus sesuai urip ya urip, wae bungok-bungok penting ku jaga akal apa? Jaga akal, bang ngempet malah ribet. Wae ridon jaga harga diri, ora iku ora penting wis harga diri jaga apane. Ambil wah aku iku harga diri. Wong goblok utang akeh iku ora harga diri. Wong ora sing nagih mlayu harga diri iki. Terus dijogo wis bar apa? Barang gawe ceritane wis selesai.
La waqif dutin ini summa nafsin ku qad wajaba teman-teman wajib wa husnudin. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga dunya nak duwe iku kabeh wajib. Oh, wajib ya wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga ya nek ana sing dijaga. Waman disapane wong limaklumin maring barang sing dingerteni daruratan kan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman disapane wong jahada kula waca nasare. Waman disapane wong jahada iku ingkar sapa man limaklumin maring barang sing maklum daruratan kan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui, kayak wajib salat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minad-din bid darurat. Min dini nasang agama kita iku yuk talu den pateni sapa man. Kufron hale berstatus kafir, laisa ora ana apa kotu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa kotu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minad-dini bid darurat, itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ana wong kok mati dalam keadaan nganggep zina iku halal. Ana wong mati dalam keadaan meyakini salat iku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya, sholat wajib atau ora? Ya wajib. Kowe ora tau sholat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zina halal, itu jenenge merubah hukumnya Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram, iku mau fasik. Tapi dekne ora ngrubah hukumnya Allah. Beda kan? Ngrubah hukumnya Allah mek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogi ini. Kowe iku raja utawa pemimpin, terus ayat tambah celuk. Cung iki jenenge banyu. Ya manfaate iku diombe. Tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus ayat muni ngene. Mboten Pak Raja, iku jenenge geni. Mangkel to ora. Karena ini ngerubah inti status, apa? Kowe iku bener-bener. Tapi nak mbok arani, nggih Pak Raja iku jenenge banyu. Tapi kula mboten purun ngombe. Ya, itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Nah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib. Itu merubah status bil kuliah, merubah status bil tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo, apa? Balelo. Beda kan? Kalau orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, ke wong di Amerika, Pak. Lah terus piye? Lah kok manggon Indonesia? Aku kok wong Amerika, KTP ku Amerika. Ya wong mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak menit apa? Kowe wong di wong Indonesia. Wong Indonesia, Pak. Presiden sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasekto, apa? Fasekto. Ya misalnya kayak ketemu tanggamu, kira anak aku kiai ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kalau mboten nurut ya. Dadi kalau ngertos, nak jenengan kiai. Nah, iku beda, tapi nak terus arep blas. Aku sapa? Ya manusa batas kula. Kiai to. Blas mboten lho. Kan wis mangkel lho. Nah, ini beda, makanya murtakibul kabiro, sing lakoni dosa gede, asal yakin itu dosa, itu jek urung kafir, mok fasik, napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram, terus dia meyakini iku halal, iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to? Lawa misuha dalan kuspadane kafir mante wong nafakang nafekno sapa man, ngingkari sapa man di musmain maring barang semusma. Ale awis tabah utawa ngolehna sapa man kadina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal, ya iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status saltas mak mongko ngrungokno sira. Wajibun lan iku wajib nasu imamin utawi ngangkat imam adil kang adil. Wajibun lan wajib nasu imam ngangkat imam adil kang adil. Dadene kubar mukodam yang salus. Bisar iklan sarak. Fa'lam kau ngerti sira la tuhumil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Nah, ana pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih. Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon. Apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin. Apa aqallu dararon bil muslimin, tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub
ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing akal ludororon apa? Akal ludororon. Jadi misalnya ning Amerika, gue jadi warga Amerika. Presiden sitoke terkenal Islamofobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi podo kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wala fase kabeh piye? Jadi ngajine rong khatam, fase kabeh milih sing akal lidororon apa akallah dororon apa akallah dororon. Ya kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang kombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing akallah dororon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong ojo kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dororon paling madorotnya paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua, mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing akallah dororon. Kan kalau aksara nafan kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Akallah dororon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditegir omam iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pice, milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah sak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya, jadi pilihannya itu jawab hasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya akal ladororon apa? Akal ladororon. Fale samongko ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takut kang den yakini apa nasbul imam fitine dalam agama. Kamu tidak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fitin, tidak mendesak Ahmad. Jadi kemana ini? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam itu laisa ruknan yuk takut fitini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah iki laisa ruknan yuk takut fitini. Jadi kira usah ngotot nemen-nemen. Fala tazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa biasa wae. Nah illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Bahwa mengikuti Allah yaksina nyukupi sapa wa ing kita adahu ing kilarane imam utawa pemimpin waktu halis isine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bigoiri hada kan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah, itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh, tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh, pas proses soleh, dipilih tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin
hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun ghusum khairun min fitnatin tadum. Meaning apa? La imamun ghusum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik aduk toleransi meskipun dia fasik. Mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman akhirnya terjadi revolusi ketika Saddam mikir ya revolusi artinya gini setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan kan melahirkan tragedi kayak Libya dulu orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya dikudeta Pak Gaddafi kan Pak Gaddafi dikudeta terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang artinya kalau nuruti ideal malah sebuah negara itu nggak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing di pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi, apa? Tragedi. Ngelola santri yang ngono. Zaman akhir mondok, udah kafet, khusyuk, ini. Iku masalahnya nak boru sini pondok. Iku malah ngegeng untuk dinti. Oh, coba dina Imam Syafi'i umrah zamane. Paham, oh? Jadi kamane nak mondok lu ngeri. Tapi nak mondok coba yang ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah aware zaman akhir kok bayang ngono wis keliru. Terus bapak elang bayang ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapake lho maca disamae ra iso. Bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Men kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor yo ngono iku. Wong 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan sudah tahun ra hafal. Aneh. Nah, babi ku bela santri yakin belum. Oh nganti mati tak bilo nak babi. Kadang wali murid ya ora tau diri yo. Karuan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to. Padahal mondok 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek iki maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tampa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ora tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan guyon ini ya. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Ruangan sampai desane Pak Kures. Ada Habib Hussein, ada Habib Ali. Habib Hussein mertuane Pak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis baracara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ngaji dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongin mbek bapaknya. Anak ini ketika masih SMA. Nak, belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi Perdana Menteri kayak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Ternyata pas bapaknya umur swidak, Mahathir Muhammad jadi Perdana Menteri umur 90 tahun. 90 tahun, Mahathir jadi Perdana Menteri lagi kan. Kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang disimulasi Pak Ma'ruf Amin, jabat itu, orang yang lebih tua. Anaknya gentenan, bapaknya dia, Pak, belajar yang benar, biar nanti kalau 90 tahun jadi PM ya Pak Mahathir. Bapaknya wah, semanis. Karena masih mungkin kan. Bapaknya wis tidak tahu, wis watuk-watuk dikandani. Pak, kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi Perdana Menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi Perdana Menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to gak? Kadang-kadang wali murid kudu dikandani, kok ngono mau targetnya berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karep ya mondok, ya lanyah, ya bener, ya saleh. Ya wis jenenge Pak si mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong do kowe, nek wis ngomong dosa sok ladap. Aku kiai ini sing ngomong, nak macen berlebihan target. Aneh-aneh wae napa?
Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin saleh ora tau salah peduli ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi Nah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene rasa berlebihan. Mulane nek dari sana piye ora oleh dipecat asal salah ra nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kayak cerita di Libya. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad nggak mau. Makanya kan Syria sampai sekarang nggak berbentuk negara saking kroditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah nggak usah dijelaskan panjang lebar walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidzanna ahdahu fa wa yakfina azahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah ini dalil bahmun al imamul husum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing lacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepan. Jangan elingi napa al imamul husum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita jadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul husum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya gede bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis banget. Kowe pegatan. Terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhirnya wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo pemene pegatan ping pindho, ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang yo ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro 5. Baru sering tukaran dia anak, itulah istimewanya kami. Ala keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Ya, paham ya? Jadi wong yang mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe ndi atuk Joko Tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidho, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya teman ayo resepsi mari wong dosa mo. Iya kan? Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyak, agar wong delok. Mari dosa, ora ini mari dosa. Mari wong komen ya, Po. Komen. Dadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa undang-undang kanca ya mati. Wae. Yang mlebu neraka ya mlebu, engko wae swarga ya swarga. Ini swarga malah lali kanca, sakit widadari malah ra buta kanca. Nah, yang dibojone dunya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali mon ta ngantil kula. Ning neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis. Wa'mur bi urfin. Wa'mur lan merintah sira bi urfin kelan barang apik. Wastani lan ngeduwi sira nami mata ning adu-adu. Wakibatan lan ngeduwi ngrasani. Mergo ora kebutuhan pokok. Eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok.
Wa khoslatan lan ninggalo ing tingkah zamimatan kang terwodo atau kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngeduwong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kal usdi kok dene ngrasa bener dhewe, wal kibri lan takabur, wa da'il hasadi lan penyakit hasud. Wakal miroi senengane debat ora penting, wal jadali lan debat go hadun nafsi. Jadi mirok jadal debat go menangi dhewe. Tapi nak debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Mergo ora hadun nafsi, ora hadun. Misalnya kaya kita, kalau nanti diparani tiang ateis itu tadi, Pak, saya akan selalu ateis kalau Anda tidak bisa menjelaskan Tuhan. Karena pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup, terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang apa? Ateis. Jadi agama itu candu. Orang nggak siap dengan problem hidup, kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya, tadi aku kan suwi ngaji mantek, tak mau. Ya sudah, kalau kamu nggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu nggak percaya adanya faktor alam raya ini. Berarti alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, nggak mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu, ya kan mau. Muna Tuhan nggak jelas. Tapi sebenarnya makanya kita itu sering salah aja rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan itu urutannya amkhuliku min ghairi syai'in. Kalau alam raya ini tanpa Tuhan, berarti alam raya yang maujudat ini didahului oleh al-ma'dum, apa? Sesuatu yang tidak ada. Berarti alam ini disebabkan oleh ketiadaan. Itu kan cara akal ora ketemu. Sesuatu yang maujud kok diciptakan oleh ketiadaan. Nah, ini Quran takoke bi amkhuliku min ghairi syai'in. Nah, syai'iku huwal maujudu, berarti kalimatnya digawe gampang amkhuliku min ghairi maujudi. Yo ngajimu ora tau ngono yo. Ngaji men golek barokah ngono iku dadine. Ora ono mikir blas. Kulo tetep ra rido, sono golek ngaji tetep golek ilmu, paham nggih? Soal barokah wis otomatis. Ora dari awal koma golek barokah. Tarife gak paham lah, penting barokah ora paham kok barokah ning diledul dulu aneh-aneh. Nang golek ngono kiai aja aku golek sing kiai barokah ben padha ora pahami pisan wis. Jadi ngaji terus Fatihah mungkin barokah murid itu mau Fatihah ribet kan? Maksudnya itu ya ngaji ben paham. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Yang paham otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan orang golek barokah. Lah nek dhewe golek dhewe barokah dhewe berarti kowe ra Fatihah mu'alif. Kowe egois golek barokah dhewe. Paham? Jadi mu'alif Fatihah ora tok aku jem. Lah kula menyen golek barokah piye mbak ra kangge jenengan. Bener Fatihahku, kita Fatihah mu'alif bentuk penghormatan. Supaya Fatihah itu ya milik mu'alif. Kalau kita sendiri wis untuk barokah. Faham itu wis barokah, napa? Faham itu kok kowe rabi lho. Nduk rabi di bojo cerewet, iku wis barokah. Kecelok ora jumlah iku wis keren, napa? Keren. Nah, tapi kecuali nanti diusir wae ribet nang iku ribet. Diusir kok masalah numpang. Sunai wong numpang yen ya diusir. Lah nek kono sing numpang kowe kan kowe iso ngusir, keren kan. Ya, tapi dia musuh wedok ya ora keren. Musuh ya preman sing tatonan terus ke menang keren. Menangi mbek wong wedok wis ora keren blas padha wae. Wakal mirok lan kadene debat wal jadali fak tamit mongko tetanggane sira. Dadi walhasil jangan debat sing hadun nafsi. Wa kunana sira kama kana kaya oleh ana sapa khiyarul khalqi, sapa makhluk-makhluk sing pilihan. Kowe nak niru wong pilihan khalifah khilmen, wong sing selalu aris, selalu apian, tabian tur anut hakim maring kebenaran. Fakulu khairan mongko dis kabehane kaapian fitiba iman ing dalem anut wong salafa kang wis dhisik sapa man. Semua kebaikan barokah anut wong dhisik. Lawa kulo saren uta saben-saben kaelian fitida iman ing dalem gawe-gawene wong khalafa kang guri sapa man. Angger pikiran sing aneh-aneh iku gaweane wong guri-guri. Nek pikiran sing bener-bener gaweane wong dhisik. Wa kulo hadin di saben-saben hidayah nabi kok rojaha teman-teman unggul apa hadin. Semua hidayat sing datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti kot rojah kelas A, semuanya bersifat unggul, apa semuanya bersifat artinya niku kowe urip kok anut panduane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku urip sing bersifat unggul, ora nuruti nafsu. Sale suwe di bojo cerewet ya wis wa asiruhun nabil ma'ruf. Ora mbok lawan nuruti nafsu iku harga diri wong lanang wis berarti kira anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi wis ngadepi sing santai wae sing bener. Fama mongko te apa wae ubi halang den halal napa ma ifal nglakono sira.
Wadak lan ninggalo sira mak ing perkara men nyubah kang ora den menangno apa ma. Fatabi mongko anut sira as-solihah wong saleh miman sanging wong salafa kang wis lipat sapa man. Anut wong saleh sing dhisik-dhisik wajanit lan ngedoina sira al-bid'ata ing bid'ah miman sanging wong khalafa kang guri-guri sapa man. Wong saleh dhisik nek ben dakwah ya dakwah wae sing ikhlas ngandani wong, bahkan do seneng ngandani wong secara siron, secara saya ngandani wong ae kudu dipasang panggung sik, kudu MC sik, kudu ketok wong akeh. Iku tak kandhani tetep ya ana gunane, tapi iku jenenge ra dakwah iku so. Nek ngandani ya ngandani ae. Dhisik, lah dhisik wong saleh ngandani wong ya parani, guyon, santai dikandani ngaji. Ora aku tak kandhani terus gekno panggung sik. MC ini muni aku Sohibul Fadilah, lho lagi tak kandhani. Atek kowe muni aku Sohibul Musibah ora tak kandhani. Ya ora ono, dhisik ngono ya ora ono. Soale butuh ngandani ya ngandani, butuh ngaji ya ngaji. Nah, awas ke sebenarnya. Nah, soal kowe sampean pidato mularis ning panggung ngono niku so, kowe aja terus mbok takorup ning Allah, ya ora ono. Ora kanggo, gak ngangkat itu cara ning ngarepe pangeran. Paling ngangkat ekonomimu, tapi gak ngangkat cara pangeran gak ngangkat. Ngangkat ya dakwah secara ikhlas. Fata bi solihah mimman salah. Iku kate cerita Sunan Giri niku wis ngekeki tongkat wong wuta, ngekeki klambi wong wuda, ngekeki mangan wong les, tapi dakwah ora perlu panggung. Tapi ki aja anti panggung, piye iku marisi are Islam. Wong dangdutan wae ono panggunge, pengajian ra oleh ono panggung. Ya bandingane iku tok, wis ora usah sak dhuwur-dhuwur. Aja mbok bandingno dakwah Haman Wali Songo ya keduren apa? Jadi iku halal mergo bandingane haram, wis iku tok. Aja dhuwur-dhuwur. Yang dhuwur tenan ya dakwah secara ikhlas, syukur-syukur sirron, karena dengan cara sirron itu yang dikandani tidak tersinggung. Paham ya, fata bi is-solihah mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. Hada ifham hada utawa hada utawi iki iku karanganku utawa ifham hada. Wa arjulan arep-arep ingsun Allah ing Allah fil ikhlasi ing dalem ikhlas. Minariya sange riya mugi-mugi kita kabeh ikhlas sangka riya, cuma fil kholasi mongko nuli terbebas minar rajimi sanging setan sing dilaknati. Jadi ikhlas dan selamat sangka setan. Sumana si selamat sangka nafsumu wal hawa lan hawa nafsu. Pola selamat kok setan tapi balane nafsune dhewe ya padha setan. Paman mongko disapane wong yamilu condong sapa mandiha ulak mare mengkono-mengkono rajim nafsi hawa balamu kabeh berarti kok hawa iku bener sesat sapa man. Wong kok menuruti nafsune dhewe iku sesat. Mondok mbayangno ideal ya nafsu. Wes golek mantuk sing pinter, sing iso khotbah, sing dinut masyarakat. Ya ribet dong, golek mantuk akan syarat. Mondokno ora gelem ono pinter supaya dipek mantuk. Wah itu dolim yakin dong. Penak wae. Kalau bolak-balik kamu nih yang suka, kus wopo gadang masjid waktu, wah sebagai golek mantu sing hafid sing ngaten-ngaten, pun pak golek dewi aku mendingan. Jadi nanti gak duwe gak, mangkel wong jono. Nah ya akeh kiai sing ngono iku terus dituru ya aku lah. Masane sekondang wis ngatur dunya. Mesti biasa wae. Memangnya khotib ku syarat iku kudu alim. Syarat khotib alim ora ono khotbah sak dunya. Kowe khotbah iku anggere iso ngamuk, iso ngandani wong wis cukup. Ora ono syarat khotib kudu ngalim. Ya misale syarat khotib iso ikhya iso apa ya ribet kan. Ora wae duwe sarana ya duwe sarana. Misale ra cocok mbek tangga iso diomong zaman akhir. Wes ngene. Cuman marem apa. Oh coba ngalim, sekali ngalim malah rapati wani khutbah. Syarat khutbah dawuh Nabi nggih, salat dawa, nak khutbah cepet iku alamat ngalim. Saiki kan ora, khutbah kudu suwi, salate sing cepet. Padahal macane dibak wa yuti itu salat wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Ya malah ribet to, khutbah kok ngalim tambah ribet. Malah aneh jajal ngono wong alim alamat di khutbah kok terus gak mutu khutbah. Mergo dekne nganggep aturan khutbah kudu cepet. Salate suwi. Wah ya aneh kan. Padahal bisaroh khotib, ora bisaroh imam. Akhirnya khutbah sing suwi kan masuk di bisaroh kok terus khutbah sediluk. Jadi khutbah ya dengan 7 menit. Alhamdulillah sholatu wassalamu ala Rasulillah. Usikum manafsi taqwa terus maca Quran wis. Pemene wayahe ngene sing cepet ae gitu. Bareng wong dos weneng kok khutbah cepet jebule salate maca surat Baqarah kapok. Wah, sempat dilem, wah hebat khotib, khutbah cepet. Nah, jebule
Pertama surat Baqarah, kedua surat Ali Imran. Sajane yo ngono sing bener apa wa yutilu sholata wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Dadi apa alamate wong alim dia nak khutbah cepat. Salat suwi. Tapi wong alim-alim zaman akhir nak maca tak iku suwi, maksudnya sesuai zaman. Terus ditakwili. Suwi sesuai zaman ya zaman akhir ya suwi ra nganti ngono. Maksudnya sabisma wis suwi di bangkulhu. Akhirnya main sabisma hal tak ya. Nah, Indonesia paling populer. Hal ataka hati suhusya biasa bismu. Wah, itu suwi, Gus. Lah ben kok suwi? Bandingannya kolhu. Wah, ya wis nang ngono. Ya wis sauni-unimu ngono wis salat madhep ngulon rangetan wis apik ribet. Tambah diterangno ta apa? Ribet. Hadza utawi iki ku arjulan arep-arep ingsun apa ing Allah ayam nah ento paring sapa wa nak ing kita inta soalin nalikane takokane mutlak takokane malaikat maringi hujjatana ing hujjah kita mutlakon kelan mutlak. Aku harap-harap sebenarnya ketika ono pertanyaan mungkar nakir, iku Allah mulang ning hujjah kita. Maksudnya dilatih yusabbitu wa alladziina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dan muga-muga ana tes-tesan ning akhirat. Mulane wong hafid itu mesti mlebu swarga sajane. Sajane wong hafal Quran mesti mlebu swarga. Mergo Quran ora oleh disiksa atau didakok ning neraka. Tapi masalahe sok ben kuwi dites meneh. Pertanyaane iku hafid cara masyarakat ora mesti hafid cara pangeran. Nah cara masyarakat ya Ghafurun Halim ganti Rahim wis pojok mbek pojok nyemak padha wae. Lah piye wong hafid sing lanya-lanya udah jajal. Takokno antar hafid nak tetep darani lanya. Paling cara wong awam. Tobor kalau dia wala bisa ngopuro kebucu kok bima utu guri-guri emak ini kok oke gawat anggur piye utu kok bima mas nonol kolam mas turun antap ini madro utu sembuh cukup wong aku sing apal bingung aduh ribet wis ribet. Ya sakjane wong apal Quran iku mlebu neraka, mergo Quran ora wani ngobong ati, dokumene dadi dokumen Quran. Masalahe sampeyan iku dites meneh. Apa? Dites meneh. Paham ya? Mana tak penting setor saiki sampeyan setor pengira. Ya nek nganti setor terus sing ngetes iku Malik sing ora tau guyu. Malaikat Malik ku malaikat sing ora tau guyu. Sing ngetes Ridwan ini cek enak, cek senyum, cek enteng. Sing ngetes to. Malaikat Malik ku parah. Sampai Kanjeng Nabi kepen roh neraka, kepen pirsa neraka iku ndekne ora guyu sampai diamuk Jibril. Untung ono Jibril ketuane. Ayo guyu. Masyhur. Rumangsamu iku sapa? Iku kekasih pangeran. Akhire guyu. Pisan tok guyu. Wes gak kepen baleni to. Pisan tok. Iku ngenteni disentak Jibril. Mangkel Jibril. Masih prosedur ora oleh guyu iki ku ambek kekasih pangeran. Guyu. Ribet kan. Duh, ribet. Nah, iku nak misale sampean jare malaikat Malik, jare ngapal Quran ora oleh mlebu neraka. Ya tak tes sik. Wah, meriang kan. Tesane Yasin gak apa-apa. Nak surat Suara sing pendek-pendek waduh. Wah, ribet kan. Fakihin apa aminin sing kembar-kembar ya. Aduh, ribet. Oh, dadi ben ono tes meneh. Ono apa? Tes meneh. So kowe sering melok lomba hafid sampean meriang wis meriang. Ribet. Mengenai latih saiki kok Imam Ahmad. Muhammad itu bengi hataman, Imam Syafi'i yang dari kulino store pangeran orang ngenteni orderan apa? Iku lanyah. Wis ngono nek paham, tapi macane sitok-sitok. Tabarakalladzi bi yadihil mulku eling-eling. Bi yadihi ning kekuasaane. Terus iku khabar muqaddam al mulku iku mubtada muakhir. Eling tenan. Njen kula bayangno yo. Sale kula bayangno ya, sale setor ngarepe malaikat Malik. Kula bayangno yen setor ngarepe malaikat. Ngarepe pangeran iki enak lah, pangeran apian iki malaikat sing iso guyu, kan ribet kan. Askinu ngekeki tempat sira hunna ing para nisa sing tau mbok kawin min haitsu sakantum mi wujdikum.
Waca sitok-sitok misale askinuhunna min haitsu sakantum min wujdikum. Jadi wong sing mbok pegat telah iku keinggon sing pantes sesuai kemampuanmu. Wala tudaruhunna litudayyiqu alaihinna. Jadi kira-kira ngono. Misale man sing maknane nafi, man utai sapa zayaman iku alladzi yas'indahu illa bi'izni. Berarti man ela ahada. Wa man azzau mimman mana'a masajida wa ayyuzkara fi hasmu. Ela ahada azlamu mimman mana'a masajida. Terus kata sami kalian wa man azzau mimman katama syahadatan indahu minallah. Kowe cara apalan ngono iku kemungkinan ali iku kecil. Kula nate setor, pokoke kula nate niki tahadus ini. Kula nate maca Quran nganggo model ngono iku mulai Rejab ruwah posone wis hatam 3 bulan. Jadi nek ora paham tak baleni, nek lali ya tak baleni. Kuwi mau nggo persiapan setor wek malaikat malik. Aku kan gak abrak. Semakane laris tapi iku cara wong awam dul-dul. Jajal disemak hafid. Ini mereka mau duduk rumah ya sih bima iman. Ini kok tok mangsaku yang buri-burine tok sing jelas. Pertama yo sudah ada yang tumite ini kan waktu cukup fain. Usus fain nau fusukum bikum wa taqwa wa yu'allimu wa buri-buri tok lagi jelas. Wareng arep diabrak ya, Bang. Sampai awal juz wa ma ubari nafsiku cek bener. Wareng guri-guri wa ibrotal li ulil albab. Dhisik Quran itu tau turun sak kalimat dul-dul ora diabrak. Jadi dhisik saat mulai ana pertanyaan sebenarnya kita kok Imam Malik. Di Quran sing sak kalimat yo ono. Mereka sahabat itu lugu-lugu. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Iku dhisik wakaf. Kowe oleh mangan nak poso asal mbok delok benang merah ambek benang putih ambek hitam iku urung jelas. Jadi sahabat riyen kan ra ono listrik. Jadi pintune dikei benang putih ambek benang hitam. Ya wes, misale tapi sahabat ra rokokan itu coba yang rokokan. Sahabat iku angger jam 3 ndelok. Kok urung ketok berarti oleh mangan. Didelok neh kok urung ketok oleh mangan. Bareng kok mulai lamat-lamat ketok endi sing putih, endi sing ireng. Lagi gak mangan. Jadi dhisik ukuran imsak ki ora duit-duit, apa? Delok apa? Benang. Lah menawa nak sahabat koyo kowe ge benang iki cuwilik berak ketara-ketara. Benang iki cuwilik, apa? Berak kuwedi sakmene kan gampang ketara. Benang goni misal. Wah, yakin cara modern diakali mesti. Jenenge hukum. Paham ya? Akhirnya Jibril itu bingung cara Jawa ini. Iku piye matu-matem kok dadi ngono iku. Iku salah paham iku maksude ra ngono. Benang putih iku fajar sodik, benang ireng iku fajar kadzib utawa lail. Jadi al khaitul aswad ibaratun anil lail wal abyad ibaratun anil fajri. Maksude Jibril ngono. Tapi Jibril gemuni minal fajri akhirnya lu kowe dhewe muni ngono tok. Akhirnya Jibril ke langit sapi itu medun mau muni minal fajr. Lalu kena gue tesnya satu-satunya Quran yang turun mau sak kalimat. Ya mau ngono tok. Nah terus jelas. Akhirnya sahabat lah yang ngono udah jelas. Aduh ribet. Mulane ana santri ribet ya biasa, sahabat tuh ribet. Ya biasa wae napa? Biasa. Tapi misalnya apa alam Quran iku ngono, iku luar biasa. Iki mau wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad wa qaf sono minal fajar. Taswatim musyama illa lail. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna. Terus eling-eling. Kan yo ora oleh niat itikaf kok eling bojone kelon ora oleh. Wa antum aakifuna fil masajid. Lho semua itu tilka hududullah. Semua itu aturan-aturan pangeran. Hudud itu batas. Nek dinggon jenis batas itu tidak boleh dilalui. Oh, apa? Jangan-jangan. Ngande insibah fil qalbi. Sibghatullah wa man ahsanu minallah. Jadi keren. Ketika engkau ketemu pangeran ning atimu wis wadduha wal laili idza saja ma watta'aka rabbuka wa ma. Ora ana critane nabi dibaro pangeran. Nak Nabi Muhammad ora dibaro pangeran ning dunya ya ora dibaro ning akhirat. Sehingga ketika nabi teng akhirat isih hak syafaat muga ora ana critane nabi dibarno pangeran mawat da'aka rabbuka wa ma. Jadi nabi iku dijamin ra bakal dineng pangeran. Kala iku ngeneng. Sehingga ketika ning mahsyar
iku Nabi tetep dikai sak pangeran ya Muhammad irfa' ra'sak wasaltu toh wasfa tu syafa. Muhammad ke kekasihku kowe njaluk apa kok wong ning akhirat isih sujud. Mestine kan koyo kowe kan ning swarga kan mangkel duha mangkel subuh itu. Mulane kan swarga iku abot. Engko kowe nganggep swarga iku kan kowe ngempet ra zina wis suwi. Akhire swarga penang ngeloni widak. Terus kowe subuh mulai dhisik mbok anggap problem. Kowe nak sani swarga ora ora subuh kan ngono kelakuan kan ngono. Mergo swarga ora ono sitok. Tapi Kanjeng Nabi ku beda, ning mahsyar koyo ngono iki jek salat. Sampai pangeran akhirnya mat kok sujud. Masyhur terus ya Muhammad irfa' ra'sak wasaltu ta wasfa tusyafa. Itu terus kita sing sebagai umatnya tetap ngaji meneh mawat ta'aka rabbuka wa ma qala bi sadaqallahul azim ketika Allah pancen wis ngenas nabi iku figur sing gak bakal dibarno pangeran. Jadi la ora dibaro fid dunya ya ora dibarno fil akhirah. Kaya kalimat tauhid. Kalimat tauhid itu zaman ning dunya ya nyelametno kowe saka status kafir. Lah ning akhirat kalimat tauhid nyelametno kowe saka status min ahlin. Nah, iku jenenge apa? Yusabbitu walladzina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya fil akhirah. Hadhihi kalimatut tauhid. Kalimatun sing kowe nak ning donya ngilangi status kafir. Lah kafir iku nak ning akhirat status sing dadekno kowe mlebu neraka. Nah nak kalimat iku bener, kalimat iki bener-bener munjiah fid dunya wa fil akhirah. Tapi masalah nak tauhid temu lipstik ning lisan tok kowe sampeyan nglafadzno iku ora iso. Dites pangeran ayo muni la ilaha illallah ora iso. Jibril keliru ilal fulus, ilal terus ngeri. Iku wis sampe ngene iku. Men tes-tesan terakhir dites meneh. Sujud yo ngono, nak sujud temen donya ikhlas dikon pangeran, ayo sujud. Sujud iso normal. Tapi nak sujud temen iku ora tau ikhlas, iku wa ya'una ila sujudi fala yastati'un. Kita sujud gak iso. Tiap apa pengen jengkal, tiap apa pengen jengkal. Iku jenenge wa ya'una ila sujudi fala yastati'un, ndak mampu. Mane kula suwun mbok kira kadare iki kudu tau sujud sing ikhlas. Ya sujud sing ikhlas. Wis sarane mbah, aja takok aku, ikhlas kok nganggo cara ya. Mungkin barokah mlane kula nu salat ora pati fanatik. Imam sing bener. Mergo nek imam sing bener kadang-kadang lahirkan keangkuhan. Aku gelem makmum nek mbek Mbah Mun, mbek wong sing sempurna misalnya, mbek habib sing alim alama sing sempurna. Akhirnya ana keangkuhan mau makmum wong sing salat mbek watu, mbek ngancingno klambi. Dene musala-musala desa. Paham ya? Imam itu secara jelas. Tapi itu kadang-kadang makmum seperti ini menjadikan kita ndak angkuh. Lo bolak-balik makmum wong cara fikih jelas rasa. Kalau nanti badhe perjalanan teng Jogja, mandek teng tengah perjalanan salat Jumat. Kalau salat Jumat itu jumlahe mung wong 20. Imam iku maca Fatihah iku koyo wong kelahiran. Wus perjuangane wis eling. Saking angele. Iya kan. Lho kula nu akhire iku wis jelas cara fikih rasa iku lahnan yo jurul makna cara fikih. Tapi tak angen-angen. Lah yo ngaku sing menungso wae cara roh wong ngene iki ra tak tampa ora mentolo. Perjuangane koyo ngono maca Fatihah. Apa meneh pangeran sing Rahman Rahim wis ra mentolo, ora nampa iku mesti ra mentolo. Senajan to rasa, tapi ra mentolo tetep ditampa. Sakake kan maca kangelane ngono. Tapi aku ora kok ngesahno ora, aku darani pangeran sing ngesahno. Pangeran kan berak ayo pangeran kok. Kowe muni ra salah nek pangeran nisa kabeh opo? Iwak tugale ngene lho. Kowe dhe dulur nakal. Amen boros ngentekno dhuwit. Terus kowe muni ngene, "Pak, ora usah sangoni neh, Bu, ora usah sangoni. Ya, kakakku nakal, adikku nakal." Iku zalem, tapi seorang ibu tetep nyangoni jenenge anak. Padahal sayangnya Allah ning umate luwih sayang timbang mbok ning anak. Mana ki rasa kefekih nemen-nemen. Takoki cara fikih gak sah. Ngono tok aja muni cara Allah. Wong kira Allah kok muni cara Allah. Dadi aku yo muni ngono. Lah santriku loro iku melok kula teng Jogja. Ya ada Jumat. Ya ada Gus kula. Jenengan gak ya ada. Wis ketok pengiran ra mentolo ra nampa. Iki koyo masa ribet tenan. Tuh. Jadi tapi tes-tesan iso ben ora sekedar ge maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oke, kita di dunia latihan. Tapi nanti di akhirat dites meneh. Hakikat fi qalbika apa kok tauhid khalisah apa gak khalisah. Mane sebagian riwayat mangqala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal. Ada kalimat mukhlishan biha qalbu. Jangan-jangan kowe ngemaca la ilaha fasih mergo lagi diorder kok tahlil. Delok wong akeh gak fasih kan isin. Sing ning guri yo ngono. Wih,
diundang untuk berkah kok tahlil ra tenan. Kan kita tidak pernah tahu. Iki ra suudzon, maksudnya potensi ngono, ora urusan suudzon. Akhirnya ning kamar dhewean, nek ning kamar mesti ikhlas ra ono wong liya. Jare sapa mesti ikhlas? Eling Allah terus jebule benang bu swarga, benang loni widadari. Berarti kamu menjadikan kalimat itu sebagai sarana kepengin ketemu widadari. Fa wal wasilah wal widadari hiyal maqsudah. Ayo nak ketemu pengiran dikono ana piye? Piye ku tukang wiridan sungi kene kamar dhewean apa? Kesan bu swarga ngeloni widadari. Berarti aku mbok gawe lantaran tujuan widadari. Oh neraka nek jantem. Angel ikhlas angel, tapi kudu dilatih. Latihane piye Gus yo ngaku dhewe ora ngate kuwi ora iso ngate wong goblok ku angel ngawur. Lah nek kula pinter ya rasa dilatih wis pinter kok. Ayo milih ndi. Kowe goblok kok pinter. Nek pinter kan, pinter ora usah dilatih. Nek goblok angel ngate wong goblok. Milih ndi. Wis kita anggap pinter ya. Dadi kula ora nglatih jenengan saking husnuzon kula sampean pinter. Ning ndi kan wong pinter ora usah dilatih. Ikhlas itu mane napa kula niku masih ora melok toreko. Kula setuju ya ini mazhab toreko. Tapi kenapa saya ikut toreko? Karena saya ingin membantu mereka sebisa kita bantu ilmune. Engko nak toreko tok ora dibantu ilmune iku ribet. Ya misalnya ning toreko wiridan kan kadang Allah. Maksudnya ngene lho. Kadang kita eling pangeran ben bu swarga ben ngeloni widadari. Berarti Allah mbok anggap wasilah, mau pelantara. Ngeloni widadari mbok anggap maksud. Terus dilawan meneh Allah boten niku Gusti. Maksud kula boten widadari, boten swarga namun jenengan Allah. Terus kok setan ngribu meneh. Kowe ngene iki rak wedi neraka. Terus lawan meneh Allah ya ora krana wedi neraka. Maksude iku ngono, maksude iku. Jadi kita bantu sing biasa toreko. Tapi akhirnya mau jadi rutin. Allah. Wah, ping 10.000 gek bengi. Kok malah bakas jumlah le dul diwara-wari tenan kok malah bakas jumlah. Tapi kok ya terus sombong gak toreko ya kliru. Koyok ngalim-ngalim model, ngalimmu cara wong bodho dul, ketemu antar wong alim ki mriyang. Iku wong alim cara wong bodho kok ngaku ngalim. Paham ya ngalim sing cara wong ngalim. Paham iku lagi ngalim tenan. Ngalim kok cara wong bodho mau apal Quran cara malaikat malik iku lagi apal tenan. Wah sampeyan dites. Boleh ngwetese dekne pilah-pilah. Ah surat nakal lho sing angel-angel. Surat Ra'd. Wah tes surat Tabarok kok gampang kan. Tapi yo angel ya. Mulai amin tu man fis sama. Baleni yo. Kelirune amin tu. Amin tuh, saya tahu amin tuh jelas. Aduh. Balenin. Tapi nak macam kau aku insya Allah gak lali. Mereka mau, ono ilmu nih. Amin tum ono to ngroso aman sira kabeh. Kowe ngroso aman man ing zat fisama ikang kekuatane ning langit. Apa kamu di dunia itu merasa baik-baik saja? Padahal ada kekuatan besar di langit yang bisa merubah apa saja. Ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Amin tuman fis samai ayursila alaikum hasiba. Jadi maksudnya ngene lho. Cara macamu kaya aku, maksudnya kaya aku kaya wong dhisik-dhisik. Kowe apa ngrasa ning bumi misale sok ben serana corona, apa terus kowe ngrasa Indonesia iku aman? Wong setiap saat bumi iki kejatuhan meteor, kejatuhan benda-benda langit. Iku langsung tuntas. Atau bumi ini diamblesno mbek pangeran. Mergo bumi ini ngisore magma, air dan sebagainya. Jadi umpama ora ana corona lah wong soleh tetep wedi karena kalau nuruti kehancuran setiap saat bumi itu potensi hancur. Lha iku Allah nyeritakno terus ning gone surat Tabarok. Amintum man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Amintum man fis sama ayursila alaikum hasiba fasta'lamuna kaifa nazir. Dadi wong mriyang. Banyu yo ngono. Mbok dus-dusan, mbok renang, mbok ombe, mbok bengak-bengok. Iku dawuh pangeran kul ara'aitum in asbaha ma hukum khorang sama ya'tikum bima. Bumi setiap saat itu bisa menelan air. Banyu sing sawangane wakeh nek Allah menghendaki hilang mau apa kamu? Ya, coba di dalam bumi ini kan ada magma. Magma itu kayak apa panasnya? Itu sekali ditutup katupnya itu akan menyedot semua air yang ada di bumi. Sekono banyu. Lah wong maca Tabarok ora mriyang. Lah nek macamu ngono sampeyan setor mungkar nakir lah tenang. Amintum man fis sama istifhamun amintum fi'lun madin mudhafun li kafil fa'ilun wal khitab fa'iluhu man maf'ulun bih
fis sama muta'alliqun bimahdhufin takdiruhu amintum man qudratu fis sama. Oh, malaikat bingung wah kondang tenan iki. Akhirnya, lus. Malah nerkip barang ribet. Ya, misalnya lakot arsalan ukan ila qaumihi an angdir an tafsiriyah. Wah, ono tafsir iki. Angdir fi'lu amrin. Khitabun lillah. Wah, ya kondang tenan. Moco sitok. Engko terus gak lali. Ya jajal ae sampean. Baru umur 40 tahun, terus bojomu wis ra rewel nemen-nemen jajal khataman mak Allah kaya sing dilakoni Imam Malik, Imam Bukhari ku nak ngaji subuh. Kanjeng Nabi malah parah meneh. Kanjeng Nabi maca sak ayat itu suwengi kenang Aisyah yurad ditu hadil ayat lailatan. Jadi Nabi ku pernah berkeinginan umat kabeh mlebu swarga. Tak wel baleni malih Nabi nate sangat berkeinginan umat kabeh mlebu swarga. Termasuk kowe-kowe kuwabe. Buareng dipirsana Allah jebule umate sing nyabu ya wae, sing korupsi wae, sing tukang maksiat wae. Nabi nangis. Ape darani kudu mlebu swarga kaya ora ngergani pangeran karena aturane pangeran dilanggar. Ape ngongkon mlebu neraka sakake piye-piye umate wis do iman. Nangis akhirnya. Mulane mau kok wakul yuzadu man tahu apa wakul yuzadu. Akhirnya Nabi ku cara Jawane bingung, cara oleh darani bingung ya, tapi tentu enggak boleh diistilahkan bingung. Akhirnya piye iki? Bareng kasop. Bareng Nabi kasop iwan terus wes sing homoseksual wae, sing nuwakala wae, sing LGBT wae, jenenge wong macam-macam kan tukang korupsi wae, sing saleh klunak-klunuk bodonan ya wae, macam-macam. Sing alim adol agama ya wae, sing waji ra paham ya wae, bungak-bungak tok wae, ribet kan? Ape diolehno mlebu swarga kaya sawangane gak ngergani ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Nabi ngridakno ibu neraka piye-piye umate. Akhirnya Nabi namung saged nangis terus maca intu azibhum fa innahum ibaduk. Masyhurun hadis sahih. Fa aqulu kama qala al-abdus sholih. Ketika aku dikandani pangeran kasef lewat kasef, nak umatku bulet-bulet. Maksudnya sebagian kira usah tersinggung, ya termasuk gue iso wae. Wah, bareng aku dikei pirsa pangeran umatku bulet-bulet, aku tetap kepengin umatku mlebu swarga. Tapi kuotane ora cukup, cara poin kuotane ora cukup. Tapi kepengin bun neraka ya ora mungkin wong aku sayang umatku. Wis dawuh Nabi, fa aku kama qala al-abdus sholih. Aku wis ra iso komentar kecuali muk niru ngomong saleh dhisik. Iku Nabi Isa alaihi salam. Akhirnya Nabi maca intu azibhum fa innahum ibaduk. Jenengan siksa nggih monggo Gusti panjenengan kawulane jenengan. Kula mun mboten intervensi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kalau engkau memaafkan monggo jenengan yang punya pertimbangan, yang hakim, yang bijak. Hanya Nabi saat itu sudah ada intervensi. Dibalen. Sampai sungi mau maca intu azibhum. Nah, kowe maca sungi kan gawe apalan iku mboten ora gawe apalan niku. Nabi Ibrahim nggih sami. Ketika kasuf umatnya mbolet, anak putune sebagian yo mbolet. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing enak Nabi Nuh penak den, sikape jelas. Bareng kasep didudono kafir-kafir, entek Gusti kok ribet. Gak tau mamang den. Wah. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara innaka intadum. Ngene penak selesai langsung dekne sikape jelas. Cara aku kok dadi kiai garis keras ngono. Santri jenengan nakal boyong garis. Tapi aku ora ngono, mergo kali meni boyong kan dilingno Kanjeng Nabi ku mate Kanjeng Nabi zaman akhir gelem mondok pira-pira, akhire ora usah boyong. Tapi ya dikek hak ngamuk, bulet kok dibarno. Ya hasilnya ya fa aku lu kama qolal abdus sholih in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Jawabe apa ya unik. Wala hada yaumul yanfa'us shadiqina sidqum. Dadi jae pangeran ya kok ketara mat sing imane tenan ta ora ketara. Ya mau sing paling terakhir ujian mau. Ayo kowe maca la ilaha illallah. Nggih Gusti pun maca. Demi apa? Mlebu swarga. Nek swarga ta apa ngloni widadari. Terus ki dadekno aku wasilah iku tujuan. Mboten ngoten Gusti. Wis kadung ngomong ngono lho. Oh, diapun kudu ngono. La ilaha illallah takoki pengen. Kenapa maca la ilaha illallah? Nggih kepengin mawon Gusti. Malah sing bener. Lah terus kepengin apa? Nggih, mboten kepengin apa-apa. Nggih kepengin tadi ajaran pangeran. Tenane. Masalahe apa pirsa ning atimu. Pirsa nak ngono iku lesanmu tok atimu ora ngono. Lah iki ngadepi zat sing alamun sirra wa akhfa.
Ribet kan? Ya mulane mu isane donga yusabbitu wa ladina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya fil akhirah. Dadi sampeyan cek ono tes menawa hafid-hafid itu sing pastor guru untuk ijazah iku urung bar ngenteni kok terakhir. Yo terakhir dites malaikat tuh, malaikat. Abet rene jajal. Kira-kira surat apa? Ya latihane kabeh. Kumko tese kulhu. Kita ora gitu. Lho kulhulah meriang itu wedi. Kul ya kafirun wis abudu bah mebat. Ribet aja nek campur wedi yo. Imam sing surat terkenal ribet kadang. Wati ini akhirnya wal asri. Bareng ilal ladzina amanu ususu wa tawassul bil haqqi. Ngarepe wati ini kok gurine apa? Iya. Ono surat kok kerja sama. Jadi bareng ilal ladzina amanu wa amilus solihat. Wa tawassul bil haqqi. Padahal ngarepe wati ini was zaitun. Dari malaikat Jibril, iya Quran kok dadi ngono. Ketoke pas turun, Quran iku ora ribet wae cara ngapal. Nek sing juz 1 iku wa ma unzila ilaina kan, ala tu tak dia pakai ilah. Sing juz 3 ala. Padahal padha-padha unzila. Sing kita ditadiano ilah, sing kita ditadiano. Lha iku sampeyan Jibril tahu detail. Ada mbok antem krama ilah kabeh tok. Enak ndi ya dites Jibril mbek Malik. Enak Jibril ya. Ya sebenarnya kok umi sapa sing ngetes iku sapa. Tapi yo medeni lho Jibril. Mung dekne sing nurunno, dekne paling eling, salah-salah iku paling eling. Ora ngono dhisik ngono. Lan walaili akbar, ojo iza tepat it. Kala wal qamar walaili akbar. Ya akeh semono iza tepat abrak ya, Pak. Kaya ning gone 14 rubama ya wadul ladina. Ya akeh semono rubama, mergo ning nahwu seringe rubah bitasdidil ba. Padahal ning kono tanpa tasdid rubama. Jibril ngomong, bila tasdidin baleni. Rubama. Seneng. Aku bayangno malah seneng dites Jibril. Sewanger diarani hafid malaikat Jibril. Romon siap-siap seneng. Keren, diarani hafid wong awam gak keren. Diarani hafid malaikat. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Nah, mbok maknane nganggo ulama mesti ra lali. Asra bi abdi. Bi abdihi iku sifat sing dadi kebanggaane nabi iku status abdiyah napa status lailan munakkar mergo torofan minal lail minal masjidil haram al murad al buqah asyarifah ayal haram ilal masjidil aqsa sumya bil aqsa mergo kaunul har apa muqaddasu aqsal balad tasrinuriyahu min ayat allazi barakna haula wa tasita Mau malaikat sih, wah iki sawi ra barbar. Lulus. Wata sita-sita, wata kibut. Subhanalladzi, usabbihu subhanalladzi. Asra silatul ladzi. Bi abdihi maf'ulun bih li asra. Wal ba ziyadah li silah. Terus alladzi asra bi lailam. Munakkar. Maknane torofan minal lail. Maknane al-lailah al-qalilah li anna tangkir yufidu taqlil. Malaikat ini, wah malah tok dinti. Tapi terus lulus apa? Semua sholat tuh. Tapi ya tetap hafal Quran ning dunya ya, gue rame-rame apa? Ayo mau sing susuk bima imain. Dadi mau sing jelas mau ngarepe gurine. Semua sungkem kudu sepuro pengiran ya. Cuma sholatu mengkonuliti sholawat wassalamu salam ada kang langgeng wa nabi ning atase Kanjeng Nabi. Sing dakbu kang utawi watake nabi utawa tabiae nabi utawa sibghae nabi iku almarhum iku akeh sayange. Ya terus temriki jelas sifate nabi sing dakbuhul marhum. Muhammad rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam washabi lan sahabate nabi wa itrati lan keluargane nabi. Wa tabi'in lan sing anut linahjihi maring dalane Kanjeng Nabi. Sing tabek mau min ummati sing umate Kanjeng Nabi. Terus niki kula wonten khatam terus nginjang kula mun boten ngaji kula badhe kula di jadwal piyambak lah kan hubungan kula mbek pangeran terus nanti setelah 2 atau 3 hari kalau pengen ngaji paling tak gentos syariat wa napa al-khalifah yang jelas nginjang kula terus libur mungkin 1-2 hari kula terus libur badhe jadwal. Penting niki bukti mahabbah kula teng Mbah Mun teng guru-guru. Di sanad itu penting.
Misalnya kitab dulu dikarang. Saya ulang lagi kitab dulu. Itu andaikan Mbah Mun tidak ngarang ulang, itu kita tidak tahu apakah hukum itu masih berjalan apa tidak. Karena setiap orang alim itu dipasrai zamannya masing-masing. Nah, termasuk misalnya ahli sunariyin itu berpendapat al-imamul wasyum khairun min fitnatin tadim. Ternyata era Mbah Mun juga masih dipakai. Timbang negara iku keos, atuk nyabari pemimpin sing fasik. Ya timbang negara iku keos, atuk nyadari pemimpin sing fasik. Gitu kali timbang kawin bubrah, atuk nyadari cerewete bojo. Mergo kabeh ku ana aturane. Padha timbang sistem pondok bubrah, atuk nyabari santri sing ora jelas. Mergo ora ana pondok Islam luwih ra jelas. Nah, contoh nampa ya ora pati jelas. Cuma luwih ngeri kan ana harapan baik nek ana ngaji. Tapi aja muluk-muluk, yo ngaji, yo alim, yo khatam, yo saleh. Iku gawe syarat santri, ta syarat dadi nabi. Paham ya? Sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi. Saiki wis ora ana nabi. Jadi kompetisine syaratnya aja ketat-ketat. Wong ora syarat nabi kok mbok ketati nganti ngono. Sing wajib maksum namung nabi. Terus napa kula suwun naduman kemarin sampean waca ini kan hari ke-7 ya, mulai Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Yen kula sesuai kula ngalami nafahat pokoke niki nggo jenengan Mbah Mun khatam hari ke-7 napa? Angka 7 angka sing disenengi pangeran. Pangeran itu ya unik. Kadang milih sesuatu berdasar angka. Gawe langit yo 7, gawe surat Fatihah ayat yo 7. Jadi semono pangeran. Kalau hari ini insyaallah khatam kitab kalih niki kalian berjanji nanti malam kan khatam. Terus napa? Giling-gilingan. Jadi napa? Bahasa Arab pangeran itu gawe angka termasuk angka keramat itu 7. Napa? 7. Dimulane sab'a layalin, sab'a ayamin terus macam-macam lah bilang. Hari kan hakikate piro to? Berarti nek mbok hitung sing hakikate dina lho. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jadi pangeran yo ning Mbah Mun termasuk wong sing keyakinan nek pangeran gawe angka iku yo jarak. Kono akhir-akhir sinau kitab wali India. Kalau kan wali Mekah, Madinah, Syria aku sering. Akhir-akhir sering seneng lah wali-wali India. Sing tanggane do blodor nyanyi wali-wali sing di tonggo. Kan mirip Indonesia. Islam Indonesia sebagian kok India. India ku kiai lah iku tanggane udah rapati nutupi aurat. Mulane Indonesia ku kiai ini rapati fanatik nutupi aurat. Maksudnya biasa wae. Tapi ya tetap wajib lho ngono kuwi ora wajib. Maksudnya pancen ya rada India. Manjan asal usule kok India. Niku wali-wali India senane yang ngarang kitab. Senajan to tanggane gak ideal. Jadi ya tetep ngarang. Ape wong wedok maca ngene, berikut ngene. Tapi tanggane wong India semene iku, koyo wong Indonesia. Tanggane sing ngarang kitab ya biasa wae. Nek ngarang kitab yo ngono. Wong wedok kudu nurut wong lanang ngene. Tapi ya tetep wae pas ngarang kitab iki opo kadang mejane dibanteng pokoknya. Jadi aku koyo cerita-cerita nang India. Dunia aku gak ideal apa? Saking ra ideal India sampai Fathul Mu'in. Iku sing aran wong India, Fathul Mu'in terkenal. Iku nyuwun sewu nganti ngarang jenenge kitab Fathul Mu'in. Iku ana tulisan sing dikritik banyak ulama. Tapi piye sing aran wong alim, wa tariqul khalas minar riba entek ngamek. Wong riba karuan haram, mungkin muni wa tariqul khalas. Mergo tanggane iku utang tak ra ambek lembaga ngono ya ora iso. Asline dene muni wa tariqul khalas. Udah ngamuk ambek wong akeh. Ya anak talibin ngamuk saya tapi bakar satu. So sarae iso ngamuk. Wong dosa kok ana tariqul. Tapi menyen dene wong India, dunya wis ruwet. Kok wong Indonesia kok kangkang. Nak dosa langsung kok wong wedok kan haram. Wa tariqul khalas piye? Niat muamalah. Nah, makanya nak nazar di taklim mulai ilmu amalah. Iki kan ngopi muamalah. Lah pengiran mbok terang oleh cung pengiran tetep pirsa niatem ngopi ta delok. Lah brewoken bakul kopi ayo akeh. Nak niatem kopi, kok bakul brewoken ayo. Iku contone aja niat, contone ngene lho, kowe lunga maro Jakarta, barengen entuk, paham yo? Ngantuk mandek, lalah bakule ayu. Lha iku jenenge nazar ilmu amalah. Lah nek ora ning pojok iki bakule ayu kelek rene wae iku ora bikos deal ngopi, bikos din nazar moduse
Ngempi Muhammad. Pengiran mbok terangno ya tetep pirsa niatem piye iku tetep dadi eling-eling. Dadi nah wali-wali India ku ya seneng angka. Dari alasannya nak 7 iku angka entek. Nak cara Jawa entek kan 9. Nak cara wali-wali ku 7. Nak ngitung ngene. Kerung wali apa menene ra roh. Siji jenenge apa? Ganjil kan? Loro genep. Tenan to ora was nak kliru. Lah loro genep iki statuse loro. Siji genep, nomor loro genep sangka witrin-witrin, genep sangka ganjil. Terus 3 iku ganjil. Tapi ganjil sing sangka genep sampai ganjil. Ya ora tau mikir ngono. Ganjil ra wali dadi. Lha iki jare wali-wali ora jare aku. Jadi nek bar iki ngaku wali ora ono ngandel ae. Gak apa-apa ngokang apa wis ora ono ngapa ngandel. Nek ngaku wali dindel kan wong terus salam templek yo baru. Oke ngaku lah kan yo reaksi ya biasa wae wong yo. Oh, papat. Apa? Genep. Tapi genep sing wis ora mandiri, genep sangka genep-genep. 5 iku diksin ma'al witri, yaiku 5 iku papat mbek siji. 6 genep sangka witrin sing mudhoaf. Lah 7 wis ora kena diterangno. Mulane darane muntahal adat. 7 iku ora kena diterangno. Jajal 7 mbok terangno piye? Ganjile 7 iku wis klimak, mergo mbok gawe 3 mbek 3 ya ganjil. Mbok gawe 6 mbek 1 ya ganjil. Pokoke 7 wis ora kena diterangno. Ya iku cara pikirane wong Arab. Mulane 7 iku dianggep angka sing kelima. Mergo 8 wis ulangan. Kenapa 8 diarani ulangan? 8 iku kan genep mbek genep. Iku wis terwakili papat. Paham ya? Ora tau mikir yo. Mulane dianggep entek. 7 iku dianggep entek. Mulane Allah nggih Fatihah ya surat 7, gawe hari yo 7, gawe langit ya sabah samawat. Istilahna Fatihah ya walaqad atayna kasab'am minal masani wal Qur'anal azim diarani 7. Ya tapi kira usah terus ngimani ngono ya ora. Iki mau cerita. Kula sajane kula ora niat ngatami, bareng dik dalu angsal alamat pokoke 7 wis tak turuti mbah mun seneng angka 7 tak turuti dari hari ke-7. Pokoke eling-eling sampean. Gak usah eling-eling pahami, pokoke khatam hari ke-7 daripada memahami angel wis pokoke eling sing gampang wae napa? Eling sing gampang wae. Dadi kula ngaji kan mulai dina apa? Jumat. Ya dadi kula suwun apa paling enggak kowe ngejrokno nggih melakukan perjalanan spiritual koyok sing didhawuhna para ulama. Kayak mau misalnya wajah isun alaihi khalqul khairi wasyarri kal islam wa jahlil kufri. Tetap Allah sing gawe elek, gawe apik. Ning atimu niru aku niru mbahmu niru gurune sampai Kanjeng Nabi. Ketika kita orang soleh, ya. Ini bukan masalah saya sombong ndak. Ketika kita orang soleh mengatakan Allah itu yang bikin baik, bikin jelek. Iku nak wong soleh sing muni maknane apa? Tamamu kudrati. Apa? Tamamu kudrati. Allah sempurna betul kudrahnya. Hatta khalaqas syarra wa khalaqal khaira. Tapi nak so ngomong wong nakal, wong fasik, wah nak ngono elek kersane pangeran, aku elek wae. Beda kan natijae. Beda gak? Beda, karena ketika kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, padha karo nak sing wong soleh ngomong kudratuhu ghairu mutanahiyah. Kudrat Allah tidak terbatas. Mulane Sayyid Abdul Haddad Jambak ketika gawe rotib haddad di wal khairu wasyarru biyadillah wal khairu wasyarru bi masyiatillah. Mergo apa kepengin darani kudratuhu ku tamah, kudratuhu ku kamilah sehingga iso gawe elek, gawe apik. Tapi nak sing ngomong wong fasik dadi beda meneh. Lah apa aku apik terus, wong elek lah ya kersane Allah. Beda kan? Lah kita ngomong ngono tapi mergo niru wong saleh. Nggih niru wong saleh. Paham ya? Jadi lah nazuman sing mbok waca iku berarti kowe ngejrokno napa memperjalankan cara berpikir wong salaf mbok ulang-ulang. Napa? Mbok ulang-ulang. Misale nak nyifati nabi ya tetep baca izin fi hakihim sak terusé sampai apa oleh min aradil basaria terus apa kal akli wa kal jima' lin nisa fil khilli. Sehingga ketika Nabi nikah, istrinya banyak itu tidak jadi tabu. Memang dari awal sesuatu yang boleh. Dan itu lama nanya wakal jima' lin nisa fil khildi. Seorang Nabi yang enggak masalah. Punya istri, terus kumpul kayak umumnya orang enggak masalah. Wong sifat jais. Sehingga gue aja jadi wong khawarit. Terus bayang no soleh itu udah ada wong wedok. Bayang no soleh itu ada kejabatan.
Lah nek kabeh wong saleh ada kok jabatan kaya maca ayat iki piye? Am yasudunan nas ala ma atahum wa min fadli faqad ataina ala ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Banyak nabi yang jabat, bahkan jadi raja besar kayak Nabi Daud. Lan wong saleh-saleh sing ra ngaji tobat. Wong saleh kok jabat jenenge jabat mesti salah. Sing ngomong ngono iku rak kowe. Quran dhewe nyeritakno ada beberapa nabi bahkan seorang raja. Wa atainahum mulkan azim. Sing masyhur ya Nabi Sulaiman mek Nabi sinten Daud. Lah ya iku barokah ngaji. Dadi wong ora usah nganggo pikirane dhewe. Pikirane dhewe saleh-saleh ya akeh sing kuper. Ngene haram. Akhirnya ngenyai wong, gak sadar nek ngenyai wong luwih haram. Apa? Luwih haram. Ya dadi kula suwun nageman dibaleni meneh anggap bae kaya apa? Mengulang-ulang ijra hadhil aqidah fi qalbi. Namno barokah iku atimu tertanam apa sing didhawuhna para ulama dhisik. Iku bener Said Umar sing kakake Said Abu Bakar atau gurune Muhammad Suhaib. Barokah apal kowe kan di pikiran yang sama. Nggih barokah apal kan kowe di pikiran yang sama. Misalnya kowe ngapal Aqidatul Awam. Kok ora seneng keluargane Nabi piye ketika wabnahuma sibtoni Fatimatu Zahra ubaluha Ali wabnahuma sibtoni fadluhum jali. Terus eling Fatimah berstatus Zahra duwe anak putra jenenge Hasan Husain. Terus cerita sahabat yang qad faza siddiqun bitasdiqin lahu. Bejo banget Abu Bakar. Akhirnya barokah iku gak tahu darane Abu Bakar mal'un kaya sing diarani Syiah, tapi kita qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ala. Wes terus ngelemne Sofiyatun datuh tidak pamane Nabi Abbasu ammuhu wa Hamzatu radza ammatuhu Sofiyatun Nabi iku duwe paman dulure Said Abdullah ana sing dulur lanang yaiku Hamzah be Abbas. Ana dulur putri jenenge Sofia. Akhirnya kita kenal. Keluargane nak Sofia iku berarti ana loro, ana Sofia sing bulike Nabi, ana Sofia sing garwane Nabi. Sing garwane Nabi jenenge Sofia binti Huyai, sing bulike iku Sofia binti Abdul Muttalib. Akhirnya kan ngerti. Apa? Akhirnya ngerti. Tapi nak kira apal, kan tetap kamu berpikir sesuai pikiran kamu, kan tidak punya referensi. Mulane cara kula oleh meksa, kowe tak wajib hafalan kabeh. Tapi kan gak mungkin meksa dengan keadaan otak macam-macam kan gak mungkin. Mergo barokah apal kowe terdikte napa? Kan gelem ra gelem, apa? Lha iya kan barokah apal kan? Gelem ra gelem mau ndak mau, tetap pikiran kamu seperti itu. Ya mau misalnya ki ngapal lagi Datul Awam. Antis ini suatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtanan Nabi al Muktafa. Betapa hormatnya kita pada semua istrinya Nabi. Ketika Nabi wafat itu meninggalkan 9 istri. Dan 9 istri ini ketika disuruh milih dunia mbek Kanjeng Nabi, mereka orang-orang yang luar biasa memilih Kanjeng Nabi. Kan mereka ditanya, aku wape gak ono dari Nabi, aku wape kapundhut. Kowe milih dunia apa milih aku? Nak milih dunia, semua ghanimah, semua aset negara tak kena kowe gampangane ngono. Tapi nak milih aku, kowe kudu urip sederhana. Sak kadari. Milih anut jenengan. Fakhtarnan Nabiyal Muktafa. Mereka milih Kanjeng Nabi. Kayak apa baiknya istrinya Nabi. Akhirnya baru kayak apal itu kan gelem ra gelem muji garwa-garwane Kanjeng. Antis ini swatin wafatul Mustafa. Khuyir nasi kon milih sapa nisaul Mustafa. Fakhtarna mengko milih sapa nisaul Mustafa. Milih an-nabiyya Kanjeng Nabi al-Muktafa sing kena din. Jadi gak mungkin garwane Nabi kok di sifat sing mazmumah sing tercela. Karena mereka berkomitmen fakhtarnan nabiyal muqtafa karena mereka semua milih niru perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi barokah apa? Terus kita sebagai guru bantu jenengan mahamno. Kan terus lumayan kan? Ora apal tok terus paham. Dia dibantu. Sale iso paham 100% ya 80 iso 80 swida. Nek ora iso pokoke ngrameni penting paling gak melangit itu nyemak kowe. Wah, akidah bener. Buktine apa? Nazomane bener. Apa? Buktine apa? Nazomane kan ya dirungokno Jibril. Kok bener kabeh mulai ngarep nganti guri. Kan keren apa? Lha iku mulane cara kula setuju madzhab Said Umar ya. Ngaji iku ambek kitab sing kena diapal. Mergo barokah diapalno iku tertanam di hati. Jadi sampai sampean ketemu malaikat Malik ditakok, "Fi akidah Ahlussunnah wal Jamaah." Kene kan iso ngomong. Apa? Bahwa wajibun nasbu imamil adli bisyar'i fa'lam la bi hukmil aqli. Kula wajib ngangkat presiden, bupati, gubernur mboten nuruti nafsu. Lah kok iso?
Mergo aku ngangkat iku bisari atas nama tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labil akli ora kok mau nuruti akal. Akhire ana pilkada kita ngrasa ibadah. Mergo iku perintahe syariat. Ana pilpres ya kita ngrasa ibadah. Nah, dengan ngrasa ibadah kan gak uring-uringan karena nuansanya religi. Yaitu wajibun nasbu imamil adli bisyar'i fa'lam la bihukmil akli. Sehingga roh proses pilkada ya rileks, mungkin proses ibadah. Roh pilpres ya rileks, ora uring-uringan mungkin proses ibadah. Nak ngono kan enak, padha enak. Tapi masalahnya sing sadar ngene iki kena diitung, iku problem. Paham apa? Nggih monggo diwaca bareng-bareng terus khatam. Alhamdulillahi ala silatihi thumma salamullahi ma salatihi ala nabiyyin ja'a bil tawhidi ma qad arsilu an tawhidi ma ashhadu al-qalbi al-haqi bisayfi wa hadihi al-haqi Muhammadin akhir li rusli rabbi wa alihi wa sahbihi wa hizbihi wa batufa ilmu bi al-bidini muhaddamu yahtaju li tamdini lakin min at-tadwiri kallati liman basara bil isaru muntajam wa hadihi arjuzatun laqabduha jawharat at-tawhidi qad ajabtuha والله أرجو بالقبول نبيا بها معيذا بإحسا وبسميعا وكل من كل فشاء وجبا علينا يعي كما قد وجبا لله والجهيز والمبتنئا ومثل ذلك فيه فاتنئا إذ كل من قلت في التوحيد إيمانه لم يخلو من تجديد خفيفة القوم يأكل القرطة وبدهم حقوقا بالكشف وقال يتم بقول الغير كفى إلا لم يزل في الغير يقين بأن أولا مما يتم معرفة خفيف المنتشر فانظر إلى نفسك ثم تكلي العالم الحري ثم السفلي تجديد عن بديع الحكم لكن فيكم دليل العدم وكل ما جزى عليه العدم عليه فقد يستحيل الكدم وكثر الإيمان بالتصديق والنطق في الخلق بالتفريق وكلا شهد كالعمل وكلا بل شهد والإسلام أشرحن بالعمل مثال هذا الحج والصلاة كاد الصيام فالفطر والزكاة ورجعت سياسة الإيمان لما تزيد طاعة الإنسان ونفسه بنفسها وكلها له البركة قد كلا وواجب له الوجود وكذا هذا فقه لا يشاك بالعدم وأنه لما ينال العدم مخالف البرهان هذا الكتاب قيامه بالنفس والدنيا منزه أوصافه ثانية عن ذكر نفسه شريك مطلق ووارث كذا ولد الأصدقاء وقدرة إرادة وغيرها أمرا وعلما والرضا كما سبق وعلمه ولا يقال مستشار فأثبت بلا حق وصل الرياض آيته كذا الكلام السمع ثم البصر به أتانا السمع وهل له إدراك أو له القول وعند قوم صحابه العقل حي عليم قادر مريد منبذر ما يشاء يريد متكلم صفات ذاتي ليست بغير أو في عين ذاتي فقدرة بممكن تعلق بلا تنهي ما به تعلق إرادة أو إملاء ومثل به إرادة والعلم
ومثل كلامه ونسبه وكل موجود عن الاسم كان البشر يدركه انقلابه وغير من هذه كما سبق ثم آياتهما بشيء علقا وعندنا أسماؤه العظيمة كانت صفة ذاته قديمة وأخيرا أسماء توكيدية كانت صفة فضل السمية وكل نفس أول تشبيها أول أمر إخبار تنبيها ونزل القرآن أي كلاما عن الحدود ودار انتقاما فكل نفس الخصوص دلا إن على نفس الذات قد دلا ويستحيل ضد الصفات لحقيقة الكون في الجهات وليس بحقه معنى إيجاد الزمن كارثه الغنى فلكل عبده ومعامل موافق لمن أراد أن يبصر وقدير لمن أراد كله ومنجز لمن أراد وحده قول سعيد عنده في الأزل هذا شفيع ثم لا يستطيع وعندنا للعبد كسب كل فيه ولكن لم يؤثر فلما فليس مسرورا ولا اختيارا وليس كل يفعل اختيارا بما في الفضل وأيها الكريم في العدل وقالوا من الصلاح واجب عليه ثم عليه واجب ألم يروا إلى قول الصلاة وشفاء فهذه المحالة وجيد عليه خلق الشر والخير الإسلام وشر الكفر وواجب إيماننا بالقدر وبالقدر كما أنا بالخبر ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار للمؤمنين ابتداء مخلق وللمختار الدنيا ثبتت ومنه إرسال جميع الرسل على وجوب بما بالفضل لكن بلا إيماننا قد وجب ما جاء وقوم فيه متعبا وواجب بحقهم الأمانة ورزقهم من له الحقانة ومثل تتبعهم لما أتوا ويستعمل للسوء كما رأوا ويجعل في حقهم كالأصل وكلمة للانتقام اليملي وجميع المعنى الذي تقرر شهادة الإسلام قد يكفر ولم تكن نبوة مكتسبة ولو في الخير على عقبة هذا فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله ولكل من وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمن عن الشقاق والأنبياء يلونه بالفضل وأتتهم ملائكة الفضل هذا وقوم فصلوا انفضلوا وبدوا بعده وجدوا المعجزة أيدوا تكرما وعصمة الكريم كل مسلما ومصطفى الخلق عن وتمما ليجتمع ربنا وعمما إشهده فشرحه لا يلتق بغير هذا الزمن يلتق ونذكر لشرح غيره وقال نزل الله منا ونصب بشرحه بالبعد أهدف ومجد له بالنصر ومعجزته كثيرة القرآن إنها كلام الله معجز البشر واجزم برب النبي كما رواه وفمن عيسى مما رواه وأصبه خير القرون فتني وتبي فتابع لمن نبي وخير من ولي الخلافة وأمر بالفضل خلافة يا لي وهم كرام ترى عزة ست تمام عشرة فالفتح العظيم شاني فعدو من بيعة بالبني وسابقون قتلهم نسمه هذا وإسرائيل ينفرد وقول
والشجر الذي ورق المتقي والإنسان جعلة وملك وسائر الأئمة عذاب القدس هداتهم فواجب تقليد حاكم منهم كذاك قوم بيرة يفهم وأدك بقولي الكرامة ومن أبرقا بها الكلامة وإذا جعلنا الدعاء يفرح كما من الدعاء وتسمع بكل أمر حافظون أوفروا وكذبون في نصر يميلوا من أمري شيئا فأنظر شيء حتى نجد في المال كما نكر فحسب نفسه وصل أملا معروف من تسال بأمر وصلا وواجب إيماننا بالموت ويكفر حرات الموت وميت بأمره ما يفعل ويدعو باطل ما يفعل وبما نفسي لدى المكروه فتتسكي وتتسكي خلاك ضحاها المتهجر بلا وضحاها كل شيء ذلك تخصصهم فتبدين فلحظوا ولا نغفروا إن ورسانة من الشريك لكن مجدا لمالك بجورة كجسد فأدوك نسو بها جسدي والأكل كروحي ولكن كفروا فيه بلا فانحمدوا ما نسلوا ثم عذاب القبر نائم وبالكعبة الحشر وكل أهل الجسم بالتحقيق عن عدم الوكيل عن تفريق وحصيل بذا الخلاف خصا بالأنبياء ومن علينا الصفا في عدم الأرض قولاني ورجع عادة الأعيان وقسم الجبان والكتاب وعظم بالحكيم ثياب والسيئة عنده بالمثل وحسنة سوء بالفضل وبسنة بالكبائر تفعل صغير المشربوط يكمل وليمحكم مهر المغفر حق صحب يا رحيم رحيم وواجب نفس العباد سوفا كان من القرآن نصرفا ومثلها الوزن والميزان حسن الكتب أو الأحيان والعباد مختلف ثم تعليم ومختلف والرسول والكرسي ثم القلم والكذب نلوه كل حكم ذلك يجب فيها الإيمان يجب عليك أيها الإنسان والنار حق ذاك الجنة آلة من الزاهد في جنة يقول للسعيد والشقي محمد منعم ومسكين إيماننا بهذا خير الرسل حسبك قد جاءنا بالنقل أنا مشربا منه أقوى من الخوف أهل وكل يوسف من الصلوح ووجب شفاعة المشرعين محمد مقدما لنا معي وغيره المرتضى الأخيار يشفع ما قد جاء بالحذار جائز المطال غير الكفر ولا تكفر مؤمنا بالغزر ومن فلم يكن من أبيه طاعته مفوضات لربه وواجب الذي كفاني للزكاة كثيرة ثم القلوب المتنى ومشهد الحج بالحياة وارثه من مسترجنات وارثه عند قوم مالي ذكي وكلا معمول ومتوبه ويرزقه الحلال فلما ويرزق المكروه والمحرم بالكتاب والتوكل ورجل تفصيل حتى المعول عندنا شيء هو الموجود والكبير من خارج الموجود وجود شيء عينه وجوده ألفة حدث عندنا لا ينكر أمة نكو عندنا جسماني طاهرة كبيرة مثاني منه مذهب واجب في الحال وعلى قضائي يعود في الحال لكن يجد توبة بما تربى في القبر ناصروهم ورزقا لهم وعيد دين ثم نازل ملكا ربطها عقل وعيد والرجاء وعمل لمعلوم ضرور نجحت من دين يسرعوا والمنعات ومثل زمن نقال من معين عرفت فأكادينا فمسمعين وواجب نكون إيمان عدلي بشر ولنا في حكم الأحمد فليس من يعتبر في الدين قال من أمره المبين إغلبكم بفهم لأن عده فالله يبنى عده وله في غير هذا لا يباه صفوه
وليس يسلم قلبي ومسكوه واستنف نميما وابقة وخصلة دميما كالمجد والكبر وجارمة وكالمرء والجدل وتميدي وكن كما كان خيار الخلق حالفا من تهدي عن الحق وكل خير في اتباع مثلا وكل شر في ابتداء نفلا وكل هدي النبي فرجا فامر برحم وشمل يباح فاستبق الصليح مما سلفا وجنب هذا مما خلفا هذا وعد الله في الإخلاص من أبيهم ثم راسي من رجب ثم ناسي والهوى أما يملي هؤلاء قدوها هذا وعد الله أن يمنعنا عند سؤال مختار مجدنا ثم صلاة والسلام دائم على نبي تحبه المروم محمد المصافي والصفي والنبي